turu rajena, mangan yo ora enak. Lihatlah yang di bawahmu, jangan melihat yang di atas. Di atasmu rasa kemrungsung, tanggane tuku kalung rasa bingung, tanggane tuku gelang ora rasa sumelang. Lha zaman saiki ora, tanggane tuku motor lambene langsung mecacar. Mas sesuk pokoknya aku terno ning ngene dealer. Ngopo Dik tuku motor? Lho seneng omah montore ya sik ana, kurang mening. Lah kok kurang mening, pokoknya aku sesuk kredit motor. Aku nek bidal pengajian kuwi ngono lho, ben kita mentereng. Delok tanggane awake dhewe gaji ra sepiro lho montore anyar. Pokoknya aku sesuk ya Mas jare cinta padaku, terno nang dealer kredit motor. Njaluk apa lo sayang? Nmax. Sing wedok njaluk Nmax, sing lanang budal ning warung tuku Paramek. Ya Allah, ya Allah. Sing syukur bakal ditambah nikmate. Allahumma Allahumma amin. Dadi wong urip kok medhit rugi Besti. Rupiah kata payune ning dhuwur lemah, tapi nek gak digawe kanggo sarana ibadah ndadosaken ning isor lemah uripe bakal susah. Nggih napa mboten? Lho langge, nek wong pinter niku ya memanfaatkan kenikmatan yang masih kita miliki kagem pados ridane Gusti Allah sebagai bekal masa depan yang baik datang swargane Gusti Allah. Duweni bondo kanthi sedekah amal jariah. Lah tapi kula gak duwe duit Mbak. Ya pancene nek sedekah gawe duit niku nek sing duwe duit. Tapi nek pengen tetulung gak duwe duit. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Sedekah niku ra kok kudu gawe duit, tapi gawe senenge atine wong, termasuk mesem gawe ati marem niku termasuk sedekah. Tapi peh mesam-mesem niku sedekah duwe duit terus banjur ra gelem ngetokno duwite, panggah medhit. Dadi kudune kemasan komplit. Duweni duit ya sedekah jariah ngangge bandane, sedekah gawe bandane, apa maneh duweni kekuasaan, duweni jabatan, duweni kedudukan. Sedekah untuk kepentingan rakyat, untuk kemaslahatan, menggunakan kekuasaannya, dana dimanfaataken kanthi sak sae-saenipun untuk kemakmuran rakyat. Nek duweni tenagane tok ya sing entengan, gampang tetulung. Tenagane kula wis ora kuat Mbak, nulungi wong kula niki wis ringkeh. Paling tidak wis tuwek rasa kakean. Tuwek deongkas mambu lemah kok kakean pola. Mesemo gawe atine wong niku seneng, ora usah nyampuri urusane wong liya, aja tukang celatu, aja tukang paido. Mesem niku lho iso dadi sedekah. Tapi nek dalu niki monggo kula jak sedekah ngagem bondo. Tapi kula niki dudu wong sugih lho Mbak. Lho sedekah ki gak perlu ngenteni sugih kok. Sedekah niku senadyan to sethithik tapi mampune nggih kados mekaten, senadyan to janjane butuh tapi panggah gelem ngetokno sedekah amal jariah. Itulah sejatinya orang kaya. Sebab zaman saniki niku kathah kita sugih bandane turah-turah. Tapi nek kon sedekah angel ra umum. Trit ngono. Kuwi asli wong melarat ya ngono kuwi. Jelegerane tok sugih. Wong kene yo eneng model ngoten niku. Wong ya teko. Alhamdulillah. Oh kuplukan to. Ya Allah, ya Allah. Kula jak sedekah amal jariah. Sedekah niku kula saged nek kathah mboten saged Mbak isane sethithik. Ngapunten, sedekah itu sesuai kepantasan. Niki sing kudu dilurusne bahasane. Sedekah itu sesuai kepantasan. Dadi nek tara ora duwe tapi ra ketang sithik, pangga tetep golek ridane Gusti Allah, tetep seneng sedekah. Ra ketang 1000 2000 tara yen duwene kuwi pantes mawon. Pantes. Tapi nek awake lemu, lambene blenger abang, wedake ya kandel.
Wong ya sugih, motor mobil ya ana, omah ya gedhong, kalung ya dawa, gelange ya gedhe. Ben taun mobilnya ya ganti, nyemplungi kok 2000 crit. Lah nek dilokno yo ngetokne kok mung titik rasa juweh, sedekah ki sak ikhlase. Kuwi wong medhit pengumuman. Dadi sedekah niku sesuai kepantasan, ora sak ikhlase. Bahasa sak ikhlase ki asline bahasane wong cetil ya ngono kuwi, golek alibi. Dadi sesuai kepantasan. Pun kula jak sedekah amal jariyah. Ikhlas napa mboten? Tenane. Ning lambe mune ikhlas tapi atine aku ya ora roh lho. Tapi pangapunten sedekah ki gak perlu ngenteni ikhlas, kesuwen pengumuman. Nggih wong sedekah ki ora gampang kok. Halo. Ngutangi tanggane ngono wis disaur. Enek anakane ngono wis lunas perkara urusan suwi silala kecentok gegeran ngono iso diungkit neh kok ora ngeling enek aku sing ngutangi kowe sapa anak ora dadi polisi umpama sik diungkit neh nah iki keplok-keplok ketok isen tau diutangi iki ra iki ya Allah dadi sedekah niku gak perlu ngenteni ikhlas kesuwen ngoten lho nggih napa mboten tapi sedekah belajar kanthi ati sing ikhlas. Lha apa meneh jaman saiki titik-titik konten. Apa meneh pemburu-pemburu FYP YouTuber kuwi. Ben FYP ngono cuane mlebune ben akeh ngono kuwi lah. Nggih, enek wong pinggir dalan butuh pitulungan sedekah ngono ya konten tret ngono. Angsal napa mboten? Angsal sing ra ngolahi sapa? Boleh mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh saja. Lu ngono iki jenengane rak pamer, Mbak. Pamer ki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Sing nampani panggah seneng atine to. Berarti kan tetep ana manfaate. Atine seneng di lidahnya keluar ucapan yang baik. Ya Allah, jenengan dadosaken tiyang ingkang sampun nulungi kula ndek wau sehat lahir batinipun, paringono turah-turah rezekinipun, tentrem rumah tangganipun, sae-sae putranipun. Lho, metu donga sing apik ora ana rugine. Nggih napa mboten? Langkih maka tetaplah berbuat kebaikan meskipun sederhana karena hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana. Sedekah. Lah nek pamer kan gak nek ganjarane, Mbak. Mesti ngedumne ganjaran dudu awake dhewe lho kok bingung. Ora ana laporan wujude ganjaran kok. Urusane sing lakoni karo Gusti Allah kuwi. Enek sing gelem wong ngetokno sedekah jariyah, ketok moto pamer ben urusane karo Gusti Allah. Muga-muga saya tambah akeh wong sing seneng tetulung kados ngoten niku. Tahu dari mana wong modelan kaya ngono kuwi mesti pamere. Siapa tahu memang didadekno konten, mungkin didadekno status, pancene ketok moto. Itu tujuannya apa? Supaya wong liya niku ngerti neng kene wong butuh pitulungan. Ayo bareng-bareng tokno bondomu. Ayo bareng-bareng golek ridane Gusti Allah. Ayo sedekah neng kene ana wong sing butuh pitulungan, mengabarkan kepada yang lain aja apik. Nggih napa mboten? Aja apik ki nyetrum, aja elek kuwi ya nyetrum, padha nyetrume kabeh niku besana tanggung jawabe dhateng kersaning Allah. Ayo padha nyetrumaken kesainan termasuk dalu niki sedekah amal jariyah. Pun siap nggih? Pengen omah swarga mboten? Sing apik napa sing biasa? Standar apa VIP? Ana rupa kuwi ana rega. Pengen marmeran asinan 2000. Swarga ya Allah, sawah tambah hamba ya Allah, ben taun umroh ya Allah, 2000 crit catet karo malaikat 2000 lek ra duwe isin. Oh, sedekah jariyah sing semangat nggih. Tokne duwite, saya minta panitia petugas sari dana dewa pun siap. Endi mau petugas kota amal ndek endi mau. Takon mundur engko gek ceklek ati. Bendi petugas sari dana pun siap nggih. Satu dulu naik ke panggung. Petugas lintune persiapan, setunggal minggah teng panggung. Aku ngejak yo nyontoni to, mosok aja-aja tok ora nyontoni. Monggo tindak panggung mriki nuwun sewu. Niki Pak Lurah katuran pinarak lenggah. Rawuh alhamdulillah. Tapi saking Forkopimcam rawuh mboten? Wonten. Oh tetep nggih. Oh nggih. Oh nang guri iki
Tapi sing tengah jeng Pak Lurah to. Iya. Niki Lurah, Kades, Kasun, Kaur, Kaum, RT, RW sedaya wonten. Mudin enten. Komplit. Munggah kabeh. Nyontoni. Ngapunten, Don Sewu. Monggo Pak Lurah. Pimpinane no. Lho mboten teng andhap tapi teng inggil Pak Lurah. Kersane masyarakate perso ya Lurah kuwi lho jenengan ki kula jak mancing Pak Lurah. Monggo katuran tindak panggung. Monggo, monggo. Nggih Pak Lurah. Hala monggo, monggo. Pak Kados, Pak Kasun. Pak Kades, monggo. Hala monggo, monggo. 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 Monggo Pak Lurah. Bismillah. Betul mboten Pak Lurah? Oh. Dek wau dicadhong Bu Lurah to. Alhamdulillah. Loh, sing sanjang mboten angsa sinten? Oh iki berarti lurahmu ancene ra ngrungokne kok. Aku mau ngomong apa ngono. Lurahmu ki ngono terfokus dengan karisma kok ayu ya ngono. Oh iya. Ya panggah abang. Oh, matur nuwun Pak Lurah. Piye Pak Lurah ki? Pak Lurah kalau kula sampun matur, sedekah mau secara terang-terangan atau sembunyi-sembunyi boleh. Sing ora oleh sik to Mbak, sik. Sing ora oleh ki duwe tapi ra gelem sedekah niku sing mboten angsal Pak Lurah. Al-Baqarah 271. Sedekahmu engkau jelaskan itu baik. Setruman Pak Lurah. Sing ra ngoleh iki sapa? Anjene lurahmu iki. Saya Lurah. Sampun. Ampun niki tok Pak Lurah tok niki. Oh yalah, kalah wis. Liyane rawani maco. Monggo saya minta petugas cari dana lain langsung berpencara nggih. Monggo Mbak, monggo. Nggih, monggo petugas cari dana Mas-mas lintune niki remaja masjid nggih. Ayo monggo remaja masjid Mbak, weling kula setunggal nggih. Petugas Kotama mengke nek enten sing dereng nyemplungi ojo ngalih nang ndi-ndi, oke? Tunggone nganti sak metune duit, oke? Monggo. Bu, halo. Pak, engkang sampun duduk duit niat sedekah, mengke nek kliwatan kotak amale petugasnya jenengan celuk nggih ditimbali. Mbak aku urung ngisi lho, ngoten. Aja malah alhamdulillah kliwatan utuh duwe kula aja ngono. Cadroe wis burung nggih. Kok dereng? Urung nyemplungi. Urung nyemplungi apa urung disangoni? Ayo selawatan malih nggih. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja turu sore ngatos iki mungkin kene tak critani kanggo sebo mengko sore kene tak critani kanggo sebo mengko sore nyoto niki jaman wis bubrah akeh menungso kakean pola kakean pola dijak ngaji kok padha wegah yen nonton HP kok padha betah yen dijak ngaji kok padha wegah yen delok HP kok padha betah sareng salatullah salamullah ngatas iki sempun nyemplungi kodaman muga-muga tambah rezekine tambah bejo uripe tambah ayem rumah tanggane kabul hajate Allahumma amin ya rabbal alamin ala yasin habibillah aja bingung lan aja susah urip ning jaman sing kada fitnah derek kiai nyuwun pitedah kondelan rapet ojo nganti owah
Wassalli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, dalu punika kula panjenengan saya wajibing syukur dateng nikmatipun Allah tansih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat saged menikmati dan merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Alhamdulillah merdeka. Tangannya diangkat langsung semangat. Dewi ki wis ora ngangkat senjata, kari ngangkat tangan tok wae kok abot. Jajan snack ya utuh-utuh siji-siji entuk kok ngangkat tangan angel. Ya Allah, ya Allah. Merdeka. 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 Masya Allah lah sing semangat ngono kuwi. Kita ini sebagai bangsa Indonesia jas merah jangan sampai melupakan sejarah. Anane awake dhewe manggen dhateng ngene bantengan mriki isok pengajian kanthi seneng kados mekaten niki minangka ridhanipun Allah Subhanahu wa taala dhateng Indonesia. Perjuanganipun para bangsa Indonesia zaman dulu, perjuanganipun para pahlawan-pahlawan yang merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Pramila dipun syukuri nikmatipun Gusti Allah menika. Niki Indonesia niku rumiyin dijajah karo Londo niku 350 tahun, dijajah karo Jepang 3,5 tahun niku waktu sing mboten singkat, tapi waktu sing banget suwene, suwe banget. Tapi pada akhirnya dengan penuh semangat, walaupun harus menyerahkan nyawa, harus badan ini penuh luka, kadang ono sing tatu, ono sing cacat barang, demi kemerdekaan Republik Indonesia supaya anak putu niku iso uripe bungah. Nggih napa mboten? Harus mengangkat senjata musuh Londo Jepang sing gamane bedil, meriam, tank, tumpahane motor mabur, ngenteni wong bantengan ngono cepet cebloki bom. Tapi nyatane wong Indonesia nggih mboten gentar panggah maju. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing sepo-sepo ya ora ketinggalan. Hala quwata, hala quwata. Allahu Akbar, karepe iki la haula wala quwata. Tapi tara ya urung iso ngaji ya Mbah ya. Allah kuwato tapi atine manteng nyuwun teng Gusti Allah. Janjane ngoten nggih tangeh gawe lamun wong jenenge bambu runcing keris tombak kok arep ngalahne bedil tank meriam iki kangelan. Tapi kanggene Gusti Allah tidak ada yang tidak mungkin. Persatuan bangsa Indonesia dan juga semangat untuk merebut kemerdekaan dari tangan penjajah demi tujuan yang mulia supaya Indonesia niki pinaringan bunga ayam tentrem kemerdekaan mutlak. Jadi terus berjuang merdeka atau mati. Akhirnya pikantor ridhaning Allah Subhanahu wa taala 17/8/45 Indonesia mendapatkan kemerdekaannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah disyukuri niki nikmati Gusti Allah. Urip ning jaman sing wis merdika, alhamdulillah niki 80 tahun Indonesia kemerdekaan awake dhewe kalih Gusti Allah sik diparingi urip. Mula awake dhewe niki mumpung sik urip kudu urip. Urip niku nek cara ditulis gawe bahasa Indonesia hurufe URIP, urip. U usaha, R rukun, I ibadah, P panyuwunan, urip. Awake dhewe niki hakikate nang alam donya niki namung ngenteni rong perkara. Satu, ngenteni waktu sholat, kepindo ngenteni waktu mati. Nggih napa mboten? Hakikate niku tok. Dunia ini tempatnya godaan, gon-gonane ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian, siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya. Sedaya niki kagem nguji imane menungso. Awake dhewe niki sadar dadi menungso, menus-menus panggonane
dosa. Mula aja namung dadi menungso. Tapi dadi menungso sing manungso. Iman demunung marang Kang Kuwasa. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Urip niki mung sauntara mung sedelo. Sedelo tok ibarate ngenteni napa niku ya ibarate wong mampir ngombe niku lho kok gak mampir mangan. Mangan ki suwi. Gak aku ora mangan apel gak. Makane buahe mau takon delen guri. Kan ora mungkin aku mosok ngaji karo ngrokoti apel. Mangane timbangane dinggo pajangan to ya tak delen ning guri monggo dipun rapi. Aise, malah wis entek. Ya Allah. Lho niki ibaratnya mau mampir ngombe sedelo. Nek perkara mati no wajib. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa niku sok mesti bakale mati. Tapi sing dadi perkara dudu matine. Nek perkara mati ngono ora ana sing iso nyelaki. Gelem ya mati, ra gelem ya tetep mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktune ora bisa maju, ora bisa mundur, ra peduli ayu ganteng nom tuwa cilik gede waras loro bunga susah siap ra siap. Melarat utawa sugih, lurah apa bakul gabah. Apa kek kuwi ustadzah, lu mati ya tetep mati, tapi sing abot ora perkara mati, pertanggungjawabannya sesudah mati itulah yang berat. Mula kalian jeng Sunan Kalijaga diemutaken kula panjenengan sedaya menika turi-turi pote ditandur ning kebon agung ana cleretipun nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa nyemplung mlebu kubur kono pitakonan kembang sebab kembang niku lambang kebagusan. Kembang lambange kesaenan. Lumrahe kembang lho rupane rena-rena apik-apik. Disawang ya nyenengake. Lumrahe kembang ambune wangi, kejaba kembang plastik karo kembang bosok. Oh asli? Asli. Nggih. Niki pengeling-eling kagem kula jenengan saya besok mlebu kubur arep gawa kembang wangi apa kembang basa amal apik apa amal Allah gumantung kula panjenengan sedaya urip nalikane ana donya. Mlebu kubur niku awal kehidupan akhirat, ketoke mati asline urip. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Mergane urip makane diuluki salam. Diuli salam mergane urip makane iso jawab. Nggih. Lho. Lawe dhewe niki nek lewat kuburan sunai ra nggih uluk salam to. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sinten sing diului salam? Nah ya ahli kubur. Diului salam berarti jawab, Mbak jawab urip kok. Mbak Risma ngerti? Ngerti. Natos mriko dereng. Aku rono apa pengen rambalik masane wong sing rono ya nyatane ya awet. Betah kabeh. Lho nggih, dalam hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Makane nuwun sewu jenengan teng kuburan kok ngertos enten kewan-kewan, enten napa niku wedhus, napa pitik, niku nembe mangan. Ngoten niku kok gak jenak, ngoten ketok mloya-mlayu sebabe krungu suarane wong tangisan ning jero kubur. Tapi nek ngomong ngene iki ya panggah ana sing ngentahi lho piye. Kaya tau mati ya. Kaya ruh-ruh akhirat. Tapi pancene kados ngeten niki pro kontra niku mesti ana. Sing gelem nampa ya ana, tapi sing maido sing nyelathu niku ya mesti ana. Mergo atine wis ketutup dari yang namanya kebenaran. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mau mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak mau melihat dengannya, mempunyai telinga tapi tidak mau mendengar dengannya, mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Wong sing lali, wong sing leno, wong sing lalai, wong sing gak gelem ngrungokno napa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi pancen donya ini kados ngeten niku, ana sing apik mesti ana sing elek, ana sing bener, ana sing salah, ana sing hak, ana sing batil, ana sing halal, ana sing haram. Niku terserah awake dhewe arep milih sing ngendi. Ning dadi pengeling-eling, in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Jadi non sewu mlebu kubur niku percaya ora percaya niku urip pedhok kalian malaikat mungkar nakir ana pitakonan. Pertanyaannya bagaimana dan jawabannya bagaimana? Kula jenengan sedaya niki janjane sampun dibocori. Dateng guru kalian guru, para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai, dateng TPT, dateng pondok pesantren, dateng ini sekolahan niku janjane pun diaturi perso. Tapi permasalahannya kula jenengan sedaya diemutaken kali Gusti Allah. Ing surat Yasin ayat 65 dipun aturaken ki sing kerep melu yasinan mesti pun hafal jamaah Yasin niku. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan yang berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Jadi si jawab itu bukan lidah kita. Nek cara si jawab ilate awake dhewe. Awake dhewe iso bersilat lidah, iso ngendo, golek alibi, golek alasan. Tapi karena lidah niki lambe dikunci kali Gusti Allah, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana menjawabnya tangan kita dan persaksian kaki kita gumantung pakulinane kula panjenengan sedaya nalikane urip dhateng ngene ngalam donya. Mula urip aja sembrono. Dawuhipun ing salah setunggaling pepali pitune Njeng Sunat Derajat, jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Eling dhateng Gusti Allah di mana saja berada. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedya sira maring Allah ning ngendi wae sira panggonane. Waspada karo sing jenenge apes lan pati. Bacik apa wong urip ning alam donya tinggal toto kelawan bodi utama yen digagas sing dawa urip mong sedhela bebasane. Bebasane suwe yang apa kok ngunduh kelapa ora ngunduh wit pelem. Mene wit pelem niku ora usah dadak menek wis senggrek mawon buahe iso ceblok kok. Tapi nek kelapa kudu menek wite dhuwur. Penekane niku nggih angel. Niku gambaran urip niku badhe gaya ridane Gusti Allah niku abot sanggane. Godane pirang. Tidak semua orang yang berniatan baik itu juga akan dinilai baik. Nggih napa mboten? Nggih, ora kabeh niku duweni niatan apik niku ya dibiji apik. Ana preman pengen tobat, ku pengen tindikan awak tatonan, mlebu masjid karepe pengen melu salat jamaah. Salate ben ndak kleru wis belajaran. Ngono ki sing maido utawa sing suudan ya wis enek. Lah iki preman mlebu ning ngene masjid jojo arep nyolong kotak amal. Ngono piye? Kamu arep salat jamaah. Ana PSK niku pekerja seks komersial.
Nek bahasa Inggrisnya the lonte lho, ngono sewu. Hah? Lah nek bantengan apa bahasane? Oh padha mawon. Oh begenggek sapa? Niku pengen taubat, pengen merubah diri. Sing biasane dodol awak, dadi gawe pakaian sing semlohe ngono. Diler. Nah, begitu pengen dandani diri pribadi tekan nengone majelis taklim, tekone pengajian, majelis sholawatan, ngoten niku ya sadar diri to ya, pakai pakaian muslimah. Ngono ki jelalah petuk karo tanggane. Lho, Mbak, nek sampean nang kene denaren melu pengajian. Lah apa wis ra payu lho, Mbak? Ngono ki piye? Ngarep merubah diri yo dilokno kaya ngono kuwi. Akhire yo kisinan yo wisin, akhire malah ra gelem nekani pengajian. Lho ngoten niku lho godane wong arep dadi apik niku ngoten niku. Nggih napa mboten? Godho meneh. Jenenge sedekah gak ketok mata dilokno medhit. Ketok mata dilokno pamer. Ngoten niku gak nangga demi menghindari yang namanya ghibah, ngono ya dipaido dilokno jare sombong ra butuh tangga. Padahal nek ngumpuli nek mau rasan-rasan ki yo nambah dosa. Lho repot to ngoten niku. Arep dadi wong apik niku ya Allah, ora ganggu wong niku lho genti dipaido. Ngumpuli ra teko ngono malah dadi bahan pergunjingan. Ya Allah, teko ngono malah disisihno. Gandengan karo bojone dhewe ngono ki yo ana sing ngelokno. Kaya ndek bojo-bojo wedi. Suwe ra meteng ngono ya dilokno. Jenis sing lanang iso apa ora. Engko bareng bolak-balik meteng ngono ki ya dicelathune. Wedok metengan. Sing lanange kerja rapati pokro, sing wedok meteng ae. Ya Allah, ya Allah. Ngono dadi bocah wedok ra rabi-rabi ya dilokno. Ra payu perawan tuwek. Ya Allah ya Rabbi, ya Rabbi. Engko bareng rabi pegatan yo ngono kuwi. Dikandani wong tuweke kandhanane angel, aja ngalor ngidul. Aja rabi entuk sing jilu. Elek ngono ki eneng paido ngoten niku. Wong model paido wong kene yo eneng ngono kuwi. Montoran, goncengan karo bojo, gandengan ngono kek napa niku gocekan ruwapet ngono ki enek sing ngelokno. Iya lumrah manten anyar kok. Nek sing rukun ya wajar, dadakno delon titanan nang 5 tahun kas. Apa ya sik ngono kuwi. Nyatane aku ya 15 tahun ya panggah gandeng. Urip ngono kuwi, mesti sing maido niku ana. Arep dadi wong apik niku lho, godane cobane rena budal haji utawa budal umroh ora pamitan karepe niku meneng-meneng ki tujuane njaga ati njaga niat ben ora riak. Ngono ki ya ana sing maido. Ngono ki ora ngowongne nggone tangga karo dulur budal ra pamitan. Ora nek kene iki katene melek oleh-oleh jajane ya mung butuh dipamiti ngono tok lho, butuh diwongne. Bareng diomongi yo nyuwun pangestune sesuk badhe budal haji. Ya Allah Mbak ngestokno ya Kang, muga-muga selamat tekane ngomah, ibadah paringi lancar. Bareng mulih haji mulih umroh silaturahmi dikei oleh-oleh mung banyu zam-zam utawa oleh-oleh mung ngene sajadah utawa tasbih tok ngono ya mesti ana sing maide. Alah budal haji iso oleh-oleh mung kaya ngene. Sing keplok-keploke ketoke pengalaman. Tapi pangapunten, senadyan to badhe gayur ridane Allah niku abot sanggane, gedhe cobane. Ananging senadyan to abot gedhe cobane urip dadi kaya dene kelapa. Kelapa niku mboten ninggal babar blas, manfaat sembarangane. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Rogi gedhe hangu Jawa nafsune becik lamun ditimbang bener lupute becik milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mundak ke
pun ditutukne para waranggana blinger yen wis kebacut mong tanger yo deng get geton manggone ora nang ngarep geton niku manggon ana mburi mula urip niki monggo kudu urip URIP U usaha R niku rukun I ibadah P panyuwunan U usaha nyambut gawe. Kanjeng Nabi ngemutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari kau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Nyambut gawe penting, nyambut gawe wajib untuk memenuhi kebutuhan hidup. Awake dhewe niki jenenge nyambut gawe niku usaha niku wajib. Dari langit hujan ke bumi Tuhan telah jadikan rizki. Manusia harus berusaha untuk bekal hidupnya. Berimanlah dan bertakwalah kehadirat Allah yang esa. Janganlah hanya berdiam diri mengharap rizki datang sendiri. Kabeh iki kudu ana usahane. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngrubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sehingga menungso gelem ngrubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Kali Gusti Allah diparingi badan sehat. Disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah itu syukur itu tidak hanya sekedar lisan mengucap alhamdulillah, tapi ana perwujudan. Menika memanfaatkan waktu sehat, memanfaatkan waktu muda dengan sebaik mungkin, termasuk nyambut gawe sing semangat, tidak hanya sekedar panjang angan-angan, dhuwur gegayuhan, tapi ora cocok karo usahane. Cita-citane pengen kaya Raffi Ahmad tapi penggaweane mau mangan turu ora bakalan kelakon dadi sugih. Nggih napa mboten? Harus ada usahanya, nyambut gawe apapun pekerjaannya, tapi sing penting syaratnya sing halal, ojo sampai ketutan barang haram. Halo mungguing Allah mulya niku ora krana bondo pangkat derajate, ora perkara jumlah sing akeh utawa setithike, tapi goleke kanthi cara sing bener dimanfaataken kagem kesaenan. Diparingi karo Gusti Allah gampang anggone golek rezeki, hasilnya kathah, turah-turah, disyukuri alhamdulillah. Sregepang ibadah aja dadi wong sing sombong. Sombong itu membunuhmu. Iblis niku dhisik manggon ning gone swarga. Sujute dhateng kene Gusti Allah niku luweh saka sing jenenge 80.000 tahun. Niku ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek sujute menungso iki karo sujute iblis ning gone Gusti Allah ora ana apa-apane awake dhewe niki. Iblis niku dhisik ning gone swarga, ahli sujud, tapi akhirnya ditokno saka swarga karena kesombongan. Mula nalikane diparingi nikmat luweh karo Gusti Allah kok sombong niku ndak patut babar blas. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Nggih napa mboten? Kepala ini letaknya kehormatan. Wis to, model sirah kaya apa wae mbok bunder ser utawa lonjong ana sing peyang dan lain sebagainya, tapi tempatnya kehormatan. Dituki kopiah, jilbab, mahkota, topi, ini kepala. Bokong iki mbok apik kaya apa to mendul-mendul bunder ser panggah ditutupi ya dilunggoi. Tapi ketika posisi rukuk, kepala, punggung dan bokong itu harus sejajar. Kepala tempat kehormatan, bokong niki apik dilunggoi, tapi ketika sujud posisi kepala tidak boleh melebihi tingginya dari bokong. Niki lho wolak-walik uripe menungso.
derajate menungso niku sing nyekel Gusti Allah. Saiki sugih mengko melarat, saiki melarat mengko dadi sugih, saiki mulya mengko nista, saiki nista mengko dadi mulya. Allah penentunya, semudah membalikkan telapak tangan. Mula nalikane diparingi nikmat sing luwih aja sombong, tapi nalikane gak duwe ora usah cilik ati. Wala taqnatu min rahmatillah, aja putus asa saking rahmate Gusti. Kok cuma direndahkan oleh orang lain gara-gara penggaweane. Rasa dilebokno ati, sing santai sing sabar rasa kemerungsung. Lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa. Nek dilebokne ati sing rugi awak-awake dhewe. Tambah pegele wong nek pegel ning ati iki saka lisan mesti metu omongan sing ndak apik. Nggih napa mboten? Nggih, tiwas ngesel-ngeseli, tiwas ndadekno pegel, engko nek pegel darah tinggine kumat. Abot pikirane malah ndadekne stroke. Nggih, makanya Imam Syafi'i ngemutaken singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Lebono kuping tengen tokno kuping kiwa, engko kesel meneng dhewe. Jawaban wae lho ning ati tapi rasa diomong. Nek diomong tiwas ndadekne gegeran neh. Kok dipaido, dicelatu, penggaweane direndahkan. Ngene jawaban sing enteng. Aku mangan ora njaluk kok. Sing ngopeni aku duduk. Urusanmu dhewe. Aku dadi kuli yo ben timbangane ra nyambut gawe, senadyan mangan lawoe tempe, sing penting ra njaluk hakikoni hoya hoban didara gunta hota hai kisi ka gobe o yara ye pyar kisi Duh, mania India kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku nek keluargane pengen barokah, pengen ayem, pengen tentrem, golek rezeki sing halal. Napa malih kagem ngopeni keluarga, ngopeni kang putra, awake dhewe cita-citane pengen duweni anak sholih lan sholihah, berikan rezeki sing halal. Dawuhipun Imam Syafi'i, kepengen putrane sholih lan sholihah, anggene maringi rezeki, wong tua anggone maisyah nyambut gawe aja sampai ketutan barang haram, karena yang dimakan masuk melalui aliran tubuh. Ngapunten wong zaman sakniki niku gara-gara kepengen uripe penak, kepengen uripe mulya, pengen duweni derajat pangkat sing dhuwur, direwangi golek donya niku wal-wal ngedual. Mbuh ora peduli haram halal, mbuh sepatu, mbuh serandal, mbuh pelasi, mbuh terpal, mbuh guling, mbuh bantal, mbuh kodok, mbuh kada, pokoknya ra konangan kalau diuntal mulane nyengkal. So nek mati yo kial. Alhamdulillah gitu. Ya Allah, hasilnya setitik tapi goleke kanthi cara sing genah. Dimanfaataken kagem sarana ibadah, insyaallah dadosaken berkah, dadekne bunga. Alhamdulillah. Ayem niku manggone ning ati nalikane syukur dateng nikmate Gusti Allah. Makane rasa iren-irenan perkara donya jatahe dhewe. Ya lho sing dodolan ning gone pasar sak renteng niku bakulane padha kabeh, tapi hasilnya ora padha. Mergo rezekine dhewe. Tapi sing akeh urung karuan nek mesti uripe seneng, sing hasilnya sethithik urung karuan nek mesti susah. Kuncine napa? Syukur datang nikmate Gusti Allah. Akeh kaya apa bandane tapi gak dibarengi kanthi rasa syukur. Kalau kaya para koruptor kalau gajine wis akeh kok sing grayah ae sing duduk nggone hae. Nggih napa mboten? Asile kathah tapi uripe rapati bunga. Mesam-mesem ki asline ya untuk menutupi ketakutan lho piye. Turu rajena, mangan yo ora enak. Senadyan to dolane plesiran teko luar negeri, tapi asline yo ketar-ketir wedi nek konangan KPK.
asfala minkum wa la tangdur ala fauqakum, lihatlah yang di bawahmu, jangan melihat yang di atas. Di atasmu rasa kemerungsung, tanggane tuku kalung rasa bingung, tanggane tuku gelang rasa sumelang. Lha zaman saiki ora, tanggane tuku motor lambene langsung mecocar. Mas sesuk pokoknya aku terno ning ngene dealer. Ngopo Dik tuku motor? Lho seneng omah montore ya sik ana, kurang mening. Lah kok kurang mening, pokoknya aku sesuk kreditno motor. Aku nek bidal pengajian kuwi ngono lho, ben kita mentereng. Delok tanggane awake dhewe gaji ra sepiro lho montore anyar. Pokoknya aku sesuk ya Mas jare cinta padaku, terno nang dealer kredit motor. Njaluk apa lo sayang? Nmax. Sing wedok njaluk Nmax, sing lanang budal ning warung tuku Paramek. Ya Allah, ya Allah. Tanggane tuku kulkas langsung adem panas. Tanggane tuku mobil jundil, jelalah mobil Alphard darah tinggi ini langsung kumat. Bersaing akhirnya turut bak golek kreditan. Ya Allah, itu namanya bunuh. Wong niku mbok ngukur keinginan dengan kemampuan. Ngoten lho, nggih napa mboten? Rasa kegedean gengsi. Oh rezeki ki wis jatahe dhewe-dhewe. Mbok nolak dadi wong sugih nek tara takdire sugih, ya tetep sugih. Ngono. Dadi ngapunten lho nuwun sewu. Sugih niku jatah kepindho potongan. Lho lah kok potongan? Nek potongane sugih ya pangga sugih. Wong nek potongan sugih ngono ya, ali-ali ngono iki gawe emas ngono ya aman. Tapi nek potongan sugih, mbok sugih kaya apa lho, driji kaya ali-ali lho malah giatelen. Kuping kaya giwang lho malah nyenyeken lho piye? Kaya biting malah garing. Mbok sugih kaya apa tapi nek potongan cepai roti lho ra doyan, bote telon malah entek lho piye? Nek potongan sugih iki ya ngono kuwi. Mbok senadyan to sugih to duweni mobil jlentrek-jlentrek, tapi talah dasare ra potongan. Lho mlebu mobil asenan lho, lah kok cekelan kresek. Gawanane fresh care. Cendela dibuka. Kene teko grape utawa kresek ngono ya Allah, ya Allah. Mabuk kok wis ping 10. Ngono. Tara potongane. Numpak mobil buka malah aman. Bolak-balik selfie ae. Kapan-kapan nek dolane aku dijak yo. Ya Allah. Mbok angin banter kudanan yo panggat tahe ora kena jenenge masuk angin. Malah bahagia. Potongan, tapi nuwun sewu lho, potongan rapat disuguhi tapi biasanya malah sregep-sregep. Tanggane duwe gawe ngono rewang ya gasik tenan. Masak ngono ya enak. Sregepe ra umum direwangi radus barang. Dadi masakane iki rasane ya enak ngono karo cap keringet. Ya. Nggih, sregepe ra umum, tapi nuwun sewu, ora potongan ora pati sugih, ora pati ayu, tapi wong sregep. Lah ngono kuwi lho jane napa sregepe ra umum. Ngono jak ndelok manten iki ora lho. Kadang-kadang malah dikerekno. Sepurane yo gak iso ngejak mobil ra sedeng ngono. Sing dijake ya sing potongan-potongan sugih senajan ora pati sugih. Wong iki ayu ngono. Heeh, tekone keri wis mateng ngono. Kari ngrasakne, kari nyicip wareg mulih. Sing dienggo ya ngono-ngono kuwi. Ndelok manten ya Mbak yo sesuk jelali. Mobile ku lampil. Budal. Tapi rasa cilik ati mung goweng Allah mulya niku ora krana bondo pangkat derajate, tapi krana iman lan takwane. Makane nalikane sugih aja dadi sombong, nalikane dadi wong melarat aja cilik ati. Usaha sing halal aja krana mburu donya direwangi wong gerdual, ora peduli haram halal. Yang berat itu pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangapunten wong jaman saniki niku direwangi maling, direwangi nganakne duit, mangan barang riba. Saliyane kuwi demi menumpuk harta dunia pengen entuk saakeh-akehe, rela sing jenenge lewat dalan sing zalim. Contone napa? Yo warisan kuwi njaluk jatah paling akeh dhewe. Enten apa mboten model ngoten niku? Ngapunten lho nuwun sewu, salat sregep jengkang-jengking bendina. Tapi
Tapi kalau kita melakukan 3 perkara ini, awake dhewe niki ra bakal iso ngambu gondone swarga. Napa 3 perkara? 1, qati'ur rahim. Wong sing medhot seduluran karo dulur kandunge dhewe. Sing kedua yaitu adalah akhun liwaliden, anak sing duraka karo wong tuane. Sing nomor 3 nggih menika mani'uz zakat, wong sugih sing ra gelem ngetokake zakate. Niki ra bakalan ngambu gondone swarga. Halo. Halo. Sing nomor 1 qati'ur rahim, wong sing medhotake seduluran karo dulure kandung. Iki biasane akeh-akeh ora perkara jabatan, perkara ekonomi ya perkara warisan. Kebanyakan ya perkara warisan kuwi mau. Wong tua sik enek barang disio-sio, enten model kaya ngono kuwi. Wonge ya teko. Alhamdulillah. Loh, gelem teko alhamdulillah, gelem ngaji. Dongane mulai ngaji terus mari sapa muni mati mau. Mari ya Allah, mati sifat Allah nih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dadi ngapunten lho nuwun sewu. Perkara donya niku sapa sing gak butuh donya? Awake dhewe niki butuh donya. Tapi gini kunde lho, goleka kanthi cara sing beneran bener. Sing abot niku pertanggungjawabane. Nek donya awake dhewe niki butuh, mbok karisma to ya butuh. Kula niki ngapunten, omahe Medion ngaji tekan ndi-ndi. Nek gak gawe donya ya ora teko nggon. Kula ngadeg teng mriki lho, nek gak gawe donya gak patut disawang kali jamaah. Dhewe niki cinta datang Kanjeng Nabi, pengen ziarah dateng kene Madinah, gak gawe donya ya ora teko nggon. Nggih napa mboten? Nggih, pesawat, mobil niku donya, duit niku donya, pakaian niki donya. Wae dhewe salat iku nek gak gawe donya kuwi ya ora mening blas kok. Halo. Mukena, sarung niku ya donya. Nggih, ya senadyan ta donyane, Mbak. Kula niku ra akeh, Mbak, mung sarungan tok. Lho, sarungan tok nutupi udil nganti tumekaning lutut. Salate sah napa mboten? Nek piantun kakung. Sah, tapi pantes napa mboten? Ya ndak pantes. Ben pantes dos pundi? Ya kudu gawe donya, kopiah, pakaian, sarung sing apik, kadang Pak Haji Pak Kiai sorbanan niku donya. Mula akhirnya disawang dadi pantes. Donya niku awake dhewe butuh, tapi cari dengan cara yang benar. Ojo sampai medhotake seduluran. Goro-goro pengen entuk sing akeh dhewe. Tapi nuwun sewu jenengan titeni. Iki kebanyakan lho, kebanyakan yang terjadi. Wong kok oyo-oyoan warisan dengan cara yang zalim. Dengan cara zalim. Wis entuk bagiane dhewe. Tapi sing melek nggone dulur liyane. Kamangka sing dirayah kuwi ngono dulure sik diparingi susah. Tapi mergo duweni sifat serakah niku ndek wau lho, entuke hasile paling kathah tapi biasane uripe yang paling banyak masalah. Tapi sing nompone paling titik utawa kadang-kadang ora kenduman babar blas. Tapi syukur, sabar, ora protes. Niki biasane uripe sing paling ayem. Iki kebanyakan ngoten niku. Bahkan enten lho nuwun sewu kedadean nganti direwangi ngeroyok ngene dulure dhewe padahal wis entuk jatah dhewe. Begitu nampani warisane urung sempat menikmati kedisian mati malah mate orang dulu. Kedisian mati lah akhirnya napa? Ayo gawe senenge sing ditinggali to. Sing ditinggali sapa? Ayo anak-anak ini ku padha rayaan genti oyo-oyoan warisan lali ndongakne wong tuwa. Lah niki lho mangkane dadi wong tuwa niku jangan hanya sekedar menuntut anaknya menjadi anak yang solih dan solihah, tapi wong tua harus menuntut dirinya sendiri menjadi orang tua sing solih lan solihah. Dadi patuladan sing apik kagemana sebab anak niku niru apa sing dadi pola tingkahe wong tuwa. Lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal getun burine wong tuwa loro sowan ning ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan risan, anak
rame-rame rebutan risan. Allahumma sholli wa salim ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma bisolatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku sing gedhe syukure datang nikmati Gusti Allah. Kenduman siti alhamdulillah, kenduman okeh yo alhamdulillah, dene ora kenduman yo tetep alhamdulillah. Yakin Gusti Allah nyepake rezeki lewat dalan liyane ingkang langkung sae. Wong niku nek ikhlas insyaallah uripe ayem. Wong niku nek keluarga saling pangerten, yakin kabeh rezekine digawe apik karo Gusti Allah. Dadi umpamane sing barep kenduman warisan kok akeh dhewe, yo aja nganti lali karo dulur liyane. Sing dulur-dulur liyane sing kenduman sithik, jelalah barepe entuke paling akeh. Ngoten niku yo kudu nglenggono iya. Ya lumrah nek barep kae entuk kenduman akeh dhewe, tara yo dhisik melu rekoso wong tuwa. Melu nyambut gawe direwangi ora sekolah, dienggo nyekolahne adi-adine. Lho ngoten, nggih napa mboten? Nggih. Lah engko umpamane sing kenduman warisan akeh dhewe, umpamane kok sing cilik ya lumrah nek sing cilik entuk kenduman paling akeh dhewe, tara ya sing paling suwe ngopeni bapak ibu. Lah liyane wis do rabi digondol bojone dhewe-dhewe. Nah sing cilik sing tutuk ngopeni bapak ibu, nek kenduman akeh dhewe sing paling ditresani bapak ibu ya sing lumrah. Lho, sing penting rukun, saling pangerten, tulung tinulung. Insyaallah makin rezekine kabeh digawe rata, digawe apik dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mendingan ora entuk warisan daripada pedot seduluran, daripada kenduman akeh tapi medhot akeh seduluran besok ora bisa ngandu gondone swarga. Naudzu. Hati-hati. Pertama qati'ur rahim. Sing kepindho nggih menika akhun liwaliden, anak sing lali kalih napa anak sing duraka kalih wong tuwa. Ridallahu fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti Allah. Pangapunten, mau seburuk apapun, sejelek apapun orang tua, karakternya bagaimana ora ono ceritane sing jenenge mantan wong tua. Wong tua ya tetap wong tua. Wong tua ngongkon maksiat, tidak ada kewajiban untuk anak itu taat. Tapi anak tetap berkewajiban untuk berbuat baik. Ya semampunya berbuat kebaikan. Wong tuane sing salah, wong tuane dosa, ben urusane karo Gusti Allah. Kewajiban anak berbuat baik, mengingatkan dengan cara lembut. Nek dielekne ora iso, gawe jalur langit nyuwun dhateng Gusti Allah. Muga Allah paring sadar, paring napa niku kesaenan kagem tiyang sepuhipun. Amin Allahumma. Sebabnya dadi wong tua niku ora gampang. Dadi wong tua niku rekoso, nuwun sewu. Bapak-bapak kesel nyambut gawe, awan gawe bengi gawe awan. Sirah gawe sikil ge mlayu. Lah nyambut gawe nggih napa mboten? Lah nggih nyambut gawe direwangi kadang-kadang merantau, kadang-kadang direwangi transmigrasi, kadang-kadang direwangi lunga tekan luar negeri supaya berubah ekonomi anak bojo ora susah. Direwangi kerja kesel-kesel dadi kuli, dadi petani, kadang-kadang ya ning ngene pertambangan panas-panas ora karu-karuan, direwangi dadi sopir ning ngene ratan ambang-ambang nyawa. Kadang-kadang dadi napa niku nyambut gawe yang dilihat hina oleh orang lain, akhirnya direndahkan. Bahkan ada seorang bapak niku direwangi dadi pemulung. Ya Allah, raketang setitik hasilnya tapi anak bojo raketang ping pisan isok mangan. Loh, niki perjuangannya bapak. Para youtuber wi omahe adoh. Demi memburu FYP isok cuan, isok barokah, isok ekonomine berubah, anak bojone ora susah. Ngoten niku direwangi mbok adoh yo.
direwangi budal. Hah? Iya toh? Yang dalamnya pundi Mas? Oh lho, iya toh? Lho Blitar toko kene. Lah sing baju merah rumahnya mana? Ya Allah. Seragen. Lah sing niku kathah niku Ponorogo mriki mawon. Ya Allah, ya Allah. Niki kula nyuwun hadiah Fatihah nggih. Kaping setunggal kemawon kagem almarhum Kang Heri Susanto. Beliau pemiliknya channel YouTube Muhibbin Kang Santri. Niki biasanya setiap kali pengajian niki nggih berada di antara kita. Biasanya. Tapi mantun derek ngaji. Karena beliau ini sering sekali derek pengajian kulo. Aslinya beliau orang mana Mas? Kediri. Oh aslinya Lampung, tapi domisili Kediri. Kediri nggih. Domisilinya di Kediri. Aslinya orang Lampung. Ini beliau sering sekali mengikuti pengajian. Pengajian siapapun, termasuk pengajiannya Karisma. Niku kadang direwangi mboten namung area Jawa Timur, Jawa Tengah beliau luruk. Niki perjuangannya beliau sebagai seorang bapak. Terakhir beliau mengikuti pengajian saya tanggal 2 Juli nggih. Juli itu dateng ngene Kulon Progo. Tanggal 3 Juli itu di Purworejo. Lajeng kondur di perjalanan dateng ngene Ngawi, kecelakaan meninggal di tempat. Almarhum Kang Heri Susanto. Mudah-mudahan beliau husnul khotimah. Perjuangannya tidak sia-sia, anggenipun syiar. Keluarga diparingi sabar, paringi tabah, paringi ikhlas. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ugi para YouTuber lintunipun semangat. Muga-muga tansah pinaringan sehat. Teng pundi-pundi kemawon pinayungan rahmati Gusti Allah. Saya itu terima kasih datang ini para YouTuber ini. Beliau ini termasuk yang ikut mengangkat kembali namanya Karisma. Karisma niku janjane ya wis viral pada masanya, ya wis viral zaman dhisik, zaman dereng enten YouTube. Tapi kan lewat kaset, lewat VCD kados ngoten niku. Nah, yang Gen Z yang sekarang ini anak muda-muda mungkin banyak yang tidak mengenal Karisma. Sing kenal Karisma niku malah sing tua-tua niku. Oke, karena Karisma itu viral kan pada masa 90-an tahun 2000-an kados mekaten. Tapi dengan adanya YouTuber ini pada akhirnya engkang sepuh-sepuh yang sudah berada di luar Pulau Jawa akhirnya mengenal kembali, dan yang muda-muda akhirnya mengenal siapa itu Karisma. Niku nggih melalui para YouTuber ngeten niki. Karisma itu nggak punya channel YouTube ya, Mbak. Jadi sing ngupload ning YouTube, ning TikTok itu bukan Karisma. Kula gak duwe channel YouTube, channel TikTok niku kan duwe. Tapi yo para YouTuber ngene iki sing unggah. Wis tak ikhlasno lillahi taala wis. FYP nek cuan mentuk pirong, aku yo ora perlu iblas kok. Njaluk nomor rekeningku yo ora tau kok. Aku yo santai. Ora apa-apa wong kabeh wonge rezekine dhewe-dhewe. Kalau saya memang tidak ada niatan untuk membuat channel YouTube niku mboten enten niatan, wis ben dadi rezekine para YouTuber niki mugi-mugi ya kita ini wujuding syiar kula saged mbantu nggih kados mekaten wis gawe raiku rupaku wis ora apa-apa lah monggo kersa wis kula ngeten muga-muga dados rezeki ingkang barokah amin Allahumma amin. Aku kok rezekiku wis enek dhewe saka Gusti Allah ngono. Wis tenang wis tak ndem amplope ya. Heeh, kono amplope aku isine. Ihi. Tapi nyuwun pangapunten para YouTuber, seperti sebelumnya saya sampaikan, satu gawe judul ojo reno-reno, ojo niko-niko. Yang kedua adalah jaga kesehatan dan keselamatan Anda. Nggih, nek ngantuk ya kudu kesel. Nek adoh, nek tara sekiranya kondisi fisiknya itu capek, ora usah ngoyo budal. Nanti insya Allah ada kesempatan rezeki lain. Kan ngoten nggih. Kadang-kadang nyuwun agungnya pangapunten para YouTuber niku kadang-kadang nyuwun jadwal teng ngene bojo kula niku jadwale bunyai teng pundi niku mboten diparingi, bukan karena gak gelem wajahku iki di syuting ngono mboten, demi Allah tidak ada niatan ke situ. Tujuannya adalah nek adoh ora usah moro, itu karena apa? Ada kekhawatiran. Salah satu contohnya yang terjadi di Kang Heri niki ndek wau. Itu nuwun sewu, ati kula ya melu ndrodok, kula dhewe ya melu sedih, ya melu susah. Ya Allah, kek ya sedone kuwi ngono kecelakaane kek barengetone aku, kan aku kan jadi sedih.
Kula ngati-ngati donga dina nggih muga-muga slamet nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Kula ya dongakno muga-muga paringi slamet, sehat. Amin Allahumma amin. Niki lho perjuangannya Bapak. Ibu juga demikian. Kesel hamil sangang sasi 10 dino mangan ra enak turu ra jenak mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang. Melaku kaya panjak deran ben nglairne totoane nyawa. Kapok. Raketang bar kuwi meteng neh. Sing operasi ya sama, semuanya bertaruhnya nyawa. Wong tua ora njaluk reno-reno, namung nyuwun Kang Putra niku dadi bocah sing sholih lan sholihah uripe bejo mulya. Nggih napa mboten? Putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong tuwa ora nyuwun neka-neka aja maksiat ning lakumu senadyan ngarungi banyu segara wong tuwa hamung bisa ndongakno mung siji panyuwunane wong tuwa manuta marang tuntunan agama. Allahumma lintang asmara ditokno mengko enek versine beda. Napa? Engko enek versi bedane neh. Ki mau tak cuplek titik. Ngono ta. Niku sing kepindho akhul liwaliden anak sing duraka kalih wong tuwa ora ngambu gandane swarga. Sing nomor 3 nggih menika mani'u zakat wong sugih sing ora gelem ngetokake zakate. Nek duweni bondo napa niku sudah sampai nisabnya sampai haulnya niku wajib dizakati. Nek urung tekan nisabe urung tekan haule ya aja nganti lali seneng sedekah amal jariyah. Aja mung gelem nampane tok akeh seneng bunga tapi lali zakat. Sing sawahe pirang-pirang sudah mencapai 5 wasak niku kira-kira nek sekitar beras ngoten nggih pinten nggih sekitar 85 kilogram. Nek gabah nggih sekitar 120 kilogram. Lah niku wajib dizakati. Lah nek umpamane sawahe niku alirane banyu saka banyu udan niku zakate 10%. Umpamane mboten damel banyu udan tapi irigasi niku zakate 5%. Napa meneh duweni emas-emasan luwih saka 85 gram 2,5 gram niku dizakat. Napa ditokno zakate 2,5%, tapi nek sing dienggo ya ora perlu dizakati. Nah, ngoten. Dadi aja nganti lali ngetokne zakati. Monggo golek rezeki sing halal supaya uripe bungah. Amin Allahumma. Usaha nyambut gawe. Niku rukun. Niki lho, kita melanjutkan kemerdekaan dari tangan napa? Dari para pahlawan-pahlawan kita. 80 tahun para pahlawan tidak pengen jasane niku diagung-agungkan atau mereka ingin mendapatkan imbalan harta benda kekayaan jabatan boten. Para pahlawan hanya menginginkan Indonesia ayem lan tentrem. Allahumma makane urene zaman sing wis merdika jas merah jangan sampai melupakan cara guyub rukun sing apik aja tukaran aja gegeran eling-eling ngono lho mbisik mbah-mbahe kula jenengan sedaya niku leh berjuang rekasane kok ora umum nggih napa mboten nggih perjuangane abot mangan ora enak turu ora jenak maju ditendang mundur ya didugang ya Allah perjuangane mbah-mbah riyen ae dhewe kari nerusne. Ayo guyub rukun saling menghormati dan saling menghargai. Mbah-mbah dhisik niku ya rekoso susah. Kawula cilik padha nelongso sandang pangane dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh uang kerja paksa ngorbanake sanak batin lan tangga saka wong Jawa kang ngatong pondo sebab edan marang bondo
kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahali wa hayrati. Sareng kalamun qadimul sama'uhu tanazzah qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jali wa hayrati. Kamula cile soal kadudun dipunika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab sragane penggede padha mikir wetenge dhewe padha nracak sakarepe dhewe. Kalamun qadimul sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati. Padha sambat padha glegak padha ngadang tanpa nyawa separan-paran padha nangis randuwe bondo teka sawah dinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Susah mbah-mbah riyen niku kados ngoten niku lho, ngangkat bambu runcing keris lan tombak saben dina isine namung perang mangan wae kangelan. Klambi niku mboten kados sakmenika. Ya Allah, suwale niku karung goni niku lho gatele ra umum gudiken. Ya Allah tumane gedene sak jaran-jaran. Lebaran sakniki lho kemerdekaan diparingi kebebasan kadang-kadang malah padha kebablasan. Nggih napa mboten? Zaman saniki niku lho kain sembarang jenise wis ana. Lho, malah munyah-munyah nom saiki kon nutup aurat kok angele ra umum. Alasane jare sumuk. Senengane malah gawe klambi sing ngisis. Rok bupati buka paha tinggi-tinggi nggih klambi lek tokele ketok udele diler. Nggih klambi gresang gegere merangsang. Ya Allah, ya Allah. Dadi ngarepe rapet gurine bolong. Nek ra ngono ya kasok baline ketoke saka ngguri rapet ngono lah kok ngarepe mluweh. Ya Allah, ya Allah. Mula ya ramai itu banyak kasus pemerkosaan terjadi. Sebabnya nyetrumi kok nuwun sewu. Halo. Halo. Gusti Allah niku gawe nafsu jumlahe 10. Wong lanang niku kenduman nafsu siji, wong wedok kenduman 9. Loh, iya berarti wong wedok nafsune gede. Ora kok ngono kuwi. Karena apa? Wanita itu
seluruh tubuhnya dari ujung rambut sampai ujung kaki mengandung magnet pengumuman. Setrum. Wong lanang sitok tok. Saniki mu survei. Halo. Ibu, jenengan ningali piantun kakung ngoten ora kelambenan dhuwuran mung kathokan tok ngoten niku jenengan ndredeg napa mboten? Belas? Masa? Ngapunten Pak, sorry gak ndredeg. Para renek setrume jajal kasok baline Pak. Lah nek wong wedok sing damel klamik ngoten niku kanok-anok nuwun lakmenan ngino-ngino jenengan ndredeg napa mboten? Sikat kuwi. Ya Allah, ngerti momok semlohe wae ndredeg mater. Ngono, nyetrum makane dadi wong wedok pupune ditutup. Bu. Setrum. Ditutup. Aku ora krungu, ora tau krungu nek cerita laki-laki diperkosa oleh wanita ora. Nah, makane wong wadon niku dijaga kehormatane kali Gusti. Gusti Allah tutup auratnya. Nah, tapi bocah zaman saiki niki ngene ku wau. Modernisasi, senengane kebebasan, tapi ora duweni aturan. Mula ya ramai itu musibah bencana terjadi di mana-mana. Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segera mubalik, sus berhaura gede, gunungnya meledos. Lebih melek. Niki pengetan saking Gusti Allah mergo pola tingkahe menungso. Lah hubungane apa karo tukang maksiat wong dosa ditanggung-tanggung dhewe. Bener sing maksiat niku dosa ditanggung-tanggung dhewe. Tapi lain maksiat ning bumine Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah murka nekakne musibah lan bencana niku sing kena imbase ora tukang maksiat tok, tapi sing ahli ibadat sing taat yo melu ketut dadi korbane. Leres napa mboten? Padha karo umpamane wong sak desa Bantengan kene iki budal nang ngene segara numpak kapal. Ana wong siji sing bodho mbolongi kapal akhire banyune mlebu ning jero ning kapal. Kira-kira sing kelelep wong sitok tok sing mbolongi kapal napa kabeh wong sak Bantengan? Ya kabeh wong sak Bantengan. Nggih, padha-padha melu nampani napa sing dadi murkane Gusti Allah. Tapi ingat, setiap perbuatan ada pertanggungjawaban. Niki lho sing abot, sing bejo, sing taat. Lah nek sing maksiat, apa yang akan kamu pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Dosa tak tanggung-tanggung dhewe, Mbak. Rasa kemersik kaya ora duwe dosa. Sing gak duweni dosa sapa? Ora ana wong urip niku sing ora duweni dosa. Kabeh niku kebak dosa. Apa pengen nyekel mik langsung dadi malaikat? Ora ya, Besti. Tapi kita hidup ini watawasobil haqqi watawassobis sabr. Nasihat menasehati, bareng-bareng golek selamat, golek ridane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lho nggih. Lah niki mangkane monggo urip ning jaman sing wis merdika. Ayo dijaga kerukunane bareng-bareng. Ditata uripe akeh-akeh ngibadahi. Rukun niku yo ngibadah, saling menghormati dan saling menghargai kuwi yo ibadah. Rukun kaya dene driji 5 niki lho. Beda-beda gedine, endek dhuwure ya ora padha, tapi nyatane rukun. Nalikane driji 5 niki nyekel banyu ya cek ngono wae kecandak. Lah tapi ngapunten lho nek driji 5 niki kok bentukane kaya jempolan kabeh rata kan ora mening blas. Mula digawe beda-beda ben apik. Donya niki isine kok lanang tok ora ana wedoke, ya enggak ada manis-manisnya. Wedok tok ora ana lanange ya sepet. Makane digawe beda-beda ben indah. Ibu, teng dapur niku bumbon-bumbon niku rasane enten sing enak napa mboten? Mboten enten. Serai, salam, laos, jahe, kencur, kunir, kunci lan sak piturute terasi. Ora ana sing enak babar blas. Tapi nalikane dadi bumbon, rempah dimasak dadi siji ya ndadekne panganan sing sedep. Gula kalih uyah niku padha napa beda? Tomat kalih lombok padha napa beda? Dilebokne ning ngene layar diulek dadi siji tambahi terasi. Enak napa mboten? Ngentekne sego. Aku ora tau krungu nek wong cemilan terasi ya reneng. Muni sambal terasi sing diulek terasi tok ya sepet ya pahit ra enak. Lho niki lho wujud ing kerukunan. Lho rukun kaya dene sejiwa niki lho.
Alatnya beda-beda, tabuhannya ya ora padha. Tuh, tutuke antarane siji lan sijine kan ora padha. Ketuane mesti dhewe-dhewe, tapi muni bareng nganggo irama akhire penak dirungokno kuping. Gamelan gong sarancak niku rak ya ngono. Beda-beda jenise, jenenge ya gak padha, alate suarane ya ndak padha, ketuane ya ora padha. Tapi muni bareng nganggo irama diroknangane kuping ya penak. Bunangin disi dodo ajak-ajak ning nung kendangi gelak ngabani dandang tun dandang gelung kempule nusul dieloni liya-liyane gender rebab siter salon peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggon utawa pesinden gendinge uler kambang cepakane udut kopi gedang goreng telo goreng mbok tekan isuk to betah ya Pak ya apa meneh kok Waranggonane ayu rek suarane kek penak bojo liwat lho ra ketok piye to Ya Allah, ya Allah, birata wiciling angkasa sayo rukun karo kancane jelali lho Mas kowe gotong royong nyambut gawe remah hanya nyawana mring kasembadaning satya kinclong ala-ala kinclong gubayane mobiar murup mencorong katon tejane kones hayar ramane dhewe kawin 5 putra priya dalang druna Pancasila dasare negeri utama halah ora pati ayu nanging migunani yon layo mas yo layo mas maneman leman alah niku bayarane pira ngene ora la sholli ala Muhammad kayak ngiringi pagelaran wayang kulit ngono ya mening ki rancak gamelane apik dalange ayu-ayu waranggonane lho nggih napa mboten ganten ingkang sekar gadung tuwin kembang-kembang menur kang esmarot pinolan toyotan kate kusuma mangambar ambar wara kukusing tubaku melon kalon hawer mekoler memboba roro rukun ukhuwah kita jaga bersama-sama ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, ukhuwah watoniyah. Ukhuwah Islamiyah wong Islam padha wong Islame guyub rukun sing apik. Selama kiblate padha, Gusti Allahe padha, Kanjeng Nabine ya padha, Quran hadise padha, syahadate padha, berarti kita ini bersaudara. Aja rumangsa paling bener dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Ukhuwah insaniyah sesama manusia, jangan saling merendahkan. Kita saling menghormati dan saling menghargai. Ukhuwah watoniyah yang merebut kemerdekaan Indonesia dari tangan penjajah orang nama wong Islam tok, dudu wong Jawa tok, tapi semua suku, semua agama, semua ras, maka mereka berhak hidup aman, nyaman, damai di Indonesia. Guyub rukun kerjasama yang baik, perkara urusan ibadah lakum dinukum ya lal watan ya lal watan ya lal watan sing semangat Pak ngene ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan minal iman lho ngono ayo sing semangat yo baleni sik kok ngarep ayo Kang yo aku ngakon guruku iki ngapunten Kang nendi wonge mau ya lah nang guri kebelet ya ampun ayo monggo ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan minal iman wala takun minal hirman in hadu ya lal watan ya lal watan ya lal watan ya lal watan
kullu mayyadika yauma qami'ayyan qadimama. Yo pusaka hati wahai tanah airku, cintamu adalah imanku, jangan halangi nasibku. Bangkitlah hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangi nasibku. Bangkitlah hai bangsaku, Indonesia negeriku, engkau pancing martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Semangat ya lal waton ya lal waton ya lal waton, hubul waton minal iman wala takun minal himan. Inhadu Risan kas ya lal waton ya lal waton ya lal waton, hubul waton minal iman wala takun minal himan. Inhadu ya lal waton, Indonesia billadi anta unwanu faqama, kullu mayyadika yauma qami'ayyal qadimama. Kullu mayyadika yauma qami'ayyal qadimama. Sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Nah, makanya sing rukun, apalagi hidup bermasyarakat, lain lubuk, lain air, lain orang, lain kepala, lain pula sifat wataknya. Karakter wong niku dewe ngapunten, gak usah suka menjelekkan kehidupan orang lain. Ora sambanding ning nasibe dhewe karo nasibe wong ilate dijaga dhewe dhewe. Kadang-kadang sing ndadekno urip gegeran karo tangga niku gara-gara padha-padha ra iso njaga ilat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Makanya ilate dijaga. Bukan hanya orang lain yang punya buruk, kita pun juga punya kejelekan. Bukan hanya kita yang punya lidah, orang lain juga punya lidah. Ora namung ae dhewe sing duwe ati, wong liya ya duwe ati. Gak pengen dilarani ya aja sok seneng lah. Gak pengen disakiti jangan menyakiti. Ra pengen dipaido aja sok seneng maido. Pengen dihargai belajar menghargai. Nggih napa mboten? Lah iya gara-gara sailat niku lho ya Allah, nek natoni ati angel tambanane gara-gara mung omongan karo tangga dadi tukaran. Gara-gara mung omongan tukaran kok sak dalan-dalan. Masalahe mung sepele digawe gedhe. Ora kono ora kene kok padha wae, tangga kere malah diece. Yen tangga sugih padha ngaku-ngaku dulu. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah, rukun insyaallah ayem lan tentrem. Indonesia badatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma yen kepengen rukun desa mriki masjid mushola digawe salat berjamaah. Pak Bayan sing nabuh kentongan, Pak Mudine nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam bantengan ayem tentrem. Allahumma amin. Ngoten dadi guyub rukun. Ibadah aja nganti ninggalke ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kanggo ibadah dateng Gusti Allah. Ngakune agamane Islam kewajiban utama niku salat. Bah pola tingkai model kados napa kemawon kewajiban utama salat niku aja nganti ditinggalake. Mbak, kula niku salat bendina ya jengkang-jengking, nyatane masalah kula ya panggah abot. Halo. Bukan
masalah kita yang berat tapi sholat kita yang sering telat. Nah, dhewe iki kadang-kadang diperintah Gusti Allah karo diperintah menungso cepet tandang diperintah menungso kok nggih mboten. Perintah Pak Lurah besok rapat di kantor desa jam 8. Nggih, siap Pak Lurah jam 7 teko nggon. Pemene presiden sing perintah Senin rapat di IKN. Siap Pak Presiden. Minggu wis gebudal kabeh. Padahal acarane sik Senin. Diperintah karo komandane karo atasane berangkat ke kantor ada urusan urgent sekarang juga siap komandan ngono sing perintah menungso jajal sing perintah Gusti Allah Allahu akbar Allahu akbar masa wis adan neh rasa lagi bar salat lho ngono ki piye ki apa meneh wis cekel HP lagi gosip karo koncone mbok tekane adzan komat bar to ya ora budal salat to ngono njaluk masalah cepat selesai. Jadi bukan masalah kita yang berat tapi sholat kita yang sering telat. Lu diperintah sholat karo Gusti Allah nganti waktu entek kok gak gelem budal. Maka jangan tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginanmu, tapi tuntutlah diri kita karena sering menunda apa sing dadi perintahe Gusti Allah. Sholat aja nganti dilalekake. Mbak tangga kula nggih sholat tapi nggih tukang mendem barang. Pokoknya STMJ lembak sholat terus maksiat jalan. Mungkin yo eneng model ngono kuwi. Oh kathah. Dongakno muga-muga ngibadah istiqomah, maksiate gelem nglereni. Allahumma amin. Lah model ngoten niku salate napa ditampa lho Mbak dudu urusane awake dhewe. Gelem salat wis alhamdulillah. Merakitang sedilok tetep eling ning Gusti Allah gelem ninggalake maksiate. Lho nggih napa mboten? Ditampa ora urusane Gusti Allah. Nggih, lho tapi kan dia tukang maksiat berarti kan ahli neraka, Mbak. Kaya ndek kenalan wong jero. Jangan mudah menilai dosanya orang lain seakan-akan dia pasti ahli neraka. Dan jangan menjadi orang yang sombong merasa ibadahnya sudah yang paling baik dan paling benar pasti masuk surga. Eling-eling ngapunten, sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus dan hilang karena sebuah kesombongan. Naudzubillah. Salate jengkang-jengki sregepe ra umum tapi sombonge ya ora karu-karuan swarga. Nanti dulu Besti. Nggih. Terus ngomong ke belajar, mungkin maksiate mau 5 ora dilakoni, main madon madat maling minum, tapi monggo belajar dan berusaha menghindari yang namanya maksiat mata, maksiat hati, maksiat lidah, maksiat tangan, maksiat kaki, maksiat anggota tubuh. Salat. Berarti neng ngono dadi tukang maksiat rita ora apa-apa ya Mbak, kan sing penting salat. Lho ngene, nuwun sewu, aja ngentengne perkara dosa. Domeh dosa aja dianggap remeh. Akhirat itu ada satu tempat namanya A'raf. A'raf niku tempat di mana orang yang menempatinya mlebu teng swarga nggih mboten saged tapi teng neraka nggih mboten. Siapa yang menempati A'raf? Salah satunya adalah orang yang antara maksiatnya dan ibadahnya seimbang. Iki ra iso mlebu nang nggone swarga ora, nang neraka ya ora. Dadi manggone nang nggone A'raf. Halo. Iya nek mati dalam keadaan ibadah. Lah nek mati ini dalam nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Makane senadyan napa mumpung sakaratul maut niki urung teko ning ngene kerangkangan. Kalih Gusti Allah sik pinaringan badan sing sehat, urip ning jaman kamardikan. Jangan sia-siakan nikmati Allah Subhanahu wa taala. 17 8 45 dipun lakoni. 17 itu sama dengan jumlah bilangan rakaat salat. Subuh loro, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, ngisak 4 jumlahe 17. 8 itu kuncinya sholat. Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. 45 4 ditambah 5 jumlahnya 9. Ibabahan hawa songo. Meripat loro, kuping loro, irung loro, lambe siji, loro ning ngisor gak tak sebutne wis hafal dhewe-dhewe. Niki dijogo saking tumindak maksiat. Nalikane Allahu Akbar atine kudu manteng, sikape kudu wanteng, bolongan songo ditutup, lirsamu barang kudu diempet. Lho ngaten. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula ngakune Islam aja sampai ora salat. Budayakan berjamaah, masjid mushola, ayo jamaahnya disemarakno. Ciri-ciri laki-laki yang soleh adalah sholat jamaah datang masjid. Nggih Pak nggih.
Kalau wanita itu masjidnya di rumah, jadi sholat neng omah orang omong. Tapi nek gelem jamaah nang masjid niku nggih langkung sae. Wong arisan wae jamaah. Ghibah wae jamaah. Lah yo yasinan ya jamaah. Pengajian wae jamaah semangat budal. Masa sholat ra semangat jamaah kan eman-eman ya Bu ya. Lah tapi Mbak wong wedok kan oleh sholat nang omah. Lah nek bojo kula sholat nang ngene masjid terus kula kan pengen diimami kali bojo kula carane pripun rak yo ra iso. Mosok aku golek imam liya. Loh maksudnya ngeten nek ibune sholat dateng griya bapake sampun sholat jamaah dateng ngene masjid, ibu pengen diimami kali garwane mantun sholat jamaah dateng ngene masjid teko ngomah baleni sholate ngimami garwane itu boleh. Dadi mengulang sholatnya boleh. Langkung praktisi dos pundi garwane dijak dateng ngene masjid sholat berjamaah, mbok goncengan numpak motor kan tambah mesra. Ngono nggih utawa melaku gandengan tangan. Wah gandengan tangan karo bojo ki iso merotoli dosa lho piye. Ya sayang budal masjid oke gandengan. Merotoli dosa. Setiap langkah dateng ngene masjid musala niku nggogrokake dosa cilik. Lah yo batal Mbak gandengan karo bojo. Lah ning ngene musala ning ngene masjid enek pancuran nggo wudu lho. Gitu aja kok. Repot. Wedake luntur ya alah. Mantun niku yuk salat ngono jamaah gandengan karo bojo. Lah ning omah kula ada lho Mbak, lah nek gandengan mlaku kan yo kesel numpak motor yo ora apa-apa utawa numpak sepeda. Nggih mboten masalah. Niku dosa kula nggih gogrok Mbak, yo gogrok. Lah Gusti Allah carane gogrokne dosa terus pundi Mbak? Sakmu nyerepenti lebanmu. Makanya sholat jamaah. Nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinalilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Jadi sholat lan maca Qur'an niku pepadang kangge omah. Mboten namung omah dateng ngene donya, tapi omah dumugi ning kubur. Kubur niku ya butuh padang-padangan. Napa sing saged madangi kubur? Nggih menika sholat lan ngaji maca Al-Qur'an. Ngaji maca Al-Qur'an jenengan aja sampai anak turune ora bisa ngaji. Kula wong tuwek Mbak wis telat Mbak belajar ngaji Mbak pun angele ora umum. Putrane ngaji jenengan melu ngrungokne nyanding nang andinge padha-padha entuk ganjarane. Alhamdulillah putrane titipaken dhateng ustaz ustadzah para ulama para kiai kudu bisa ngaji. Lebokno dateng TPQ dateng diniyah dateng ngene madrasah syukur pondok pesantren gelem maca Al-Qur'an insyaallah benjang pikantuk syafaat Qur'an. Enten syafaatul Quran, enten syafaatul Nabi. Syafaatul Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Tapi syafaatul Quran niku syafaat ing jero ning kubur supaya ora disiksa. Kula jenengan biasane nates mireng, enten cerita sampun dikubur dangu tapi begitu diduduk kuburane ulese jasate tasih utuh. Ternyata nalikane gesang niku seneng ngaji maca Al-Qur'an, mengamalkan Al-Qur'an, bahkan hafidho Al-Qur'an. Enten apa mboten? Kok saged ulese jasate utuh sebab pikantuk syafaatul Qur'an. Makane anak turune aja sampai ra tau sambang nang TPQ, ora cedhek karo para ulama lan para kiai. Kudu bisa ngaji supaya bebarengan pikantuk syafaatul Qur'an besok bareng-bareng nang swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Lela ledong anak lanang nandur jagong cilik ngaji besok gede dadi wong aku becek ketitik anak wadon resik cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli daiman ala hamada sholli sholli wa
mata sholli daiman ala dawal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Ibadah manembah maring ngersane Gusti Allah panyuwunan awake dhewe iki dadi menungso ora duweni daya kekuatan kecuali atas izine Allah Subhanahu wa taala. Mula kerep nyuwun ndedonga maring ngersane Gusti Allah sumende dhateng Allah aja nyuwun marang liyane. Panyuwunan dhateng Gusti Allah aja lali donga sing akeh, donga sing apik. Allah itu Maha Pemalu, tidak akan membiarkan hambanya yang mengangkat tangannya minta kepada Allah itu pulang dengan sia-sia. Mula nyuwun dhateng Allah, kula ngemutaken anggenipun ndedonga nyuwun dhateng Allah jenengan tambahi nggih nek ndonga kanthi cara afiah. Dadi nek nyuwun ditambahi dengan cara afiah ya Allah. Ya Allah kula nyuwun kula paringono jodoh ingkang soleh utawi solihah ya Allah. Umpamane nek lanang yo duwe jodoh sing solihah, wedok kanthi jodoh ingkang soleh ya Allah kanthi cara afiah. Ya Allah paringono kula rezeki ingkang barokah, usaha kula bisnis kula lancar ya Allah kanthi cara afiah. Ya Allah kula nyuwun bojo kula nyambut gawene ayem, tenang, lancar, rezekine kathah, barokah, selamat ya Allah kanthi cara afiah. Afiah itu penuh dengan kenikmatan, penuh dengan keselamatan, ada saka kesusahan. Sebab ada seorang ibu ndonga nyuwun dhateng Allah, ya Allah kula butuh duit ya Allah, kula nyuwun 13 miliar. Mboten kurang titik-titik, oh ya Allah kula nyuwun tanpa kula kudu kesel-kesel kerja ya Allah. Ibu ini lupa, tidak menyertakan dengan cara afiah. Allah mengijabahi apa yang menjadi permintaannya, diparingi 13 miliar cash, ora kurang titik-titik, oh tapi didapat dari santunan anaknya yang meninggal. Imam Ahmad natos ndonga dhateng Gusti Allah, ya Allah berikan kepadaku ya Allah umur yang barokah dan kemudian kepadaku untuk bisa membaca Al-Qur'an untuk bisa menghafalkan Al-Qur'an dengan cepat dan mudah. Imam Ahmad kesupen tidak menyertakan dengan cara afiah. Kali Gusti Allah diijabahi, Imam Ahmad bisa menghafalkan Al-Qur'an dengan cepat tapi di dalam penjara. Dadi nek nyuwun dhateng Allah ditambahi dengan cara afiah. Donga kagem anak, Allahumma fir dzambahu wa tariqul bahu hasin farjau, hadis riwayat Ahmad. Ya Allah bersihkan hatinya, napa niku ampunilah dosanya, jagalah kemaluannya niki nek lanang. Nek wedok Allahumma fir dzambaha wa tariqul bahu hasin farjau, ampuni dosanya, bersihkan hatinya, jaga kemaluannya ya Allah supaya anak terhindar dari yang namanya zina. Utawa saiso-isone sampean donga kula nggih cara Arab ra iso mbak donga niku. Nggih Jawa ra apa-apa wong Gusti Allah niku maha pirsa. Malah al-mafurlah badal har niku marahin donga yo gawe Jawa. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kitri sugih sawah sugih pari. Allahumma kitri sugih bebek sugih meri. Niki donga saking Badal Har. Nggih, niki sing murungi Badal Har. Niki mangane angel Mbak lali Mbak, wis donga 3 mawon. Ha, wis jenengan terokne nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma cukup. Allahumma ayem tentrem. Allahumma selamat dunia akhirat. Telutak rasa akeh niki enteng tapi sudah mencakup segalanya. Muga-muga kaijabah donga kula donga panjenengan sedaya, khususipun untuk Indonesia ayem tentrem gemari pahloh jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Khususipun Bantengan tansah ayem tentrem guyub rukun sing apik, urip namung sawang ikhlas ridho sedaya takdire Gusti. Urip kaya godhong suruh, ana sing kasar ana sing alus digeget padha-padha
paite. Tapi muga-muga kula panjenengan sedaya tansah pinaringan bunga, urip tansah sregep ibadah, istiqomah sak waya-waya dikersakne kalih Gusti Allah kundur kanthi husnul khotimah, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah, kempal dados ahli ning jannah. Amin Allahumma ya rabbal. Kersanipun barokah ditutup rumiyin kanthi waosan doa. Pangapunten doa sampun nderek ngajeng kala pas wanci tahlilan apa niki ditutup doa malih? Hah? Oh, kula sing donga. Alah. Manu napa niki paket komplit to niki? Oh, tambel, napane sing tambel? Borongan. Nggih saiso-isone anggenipun karisma ndedonga mugi-mugi kaijabah panyuwunan kula lan panjenengan sedaya dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala, khususipun semangatnya, hajatnya pemuda RT 23 ngaji bareng dalu niki pinayungan ridhanipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala di mana saja berada, pinaringan selamat, bejo mulya, pinaringan bunga dunya akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hayy. Allah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Rahman ya Rabb ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahliha minats tsamarat man amana minhum billahi wal yaumil akhir ya Allah. Allahumma ja'al baladatana Indonesia hadza. Ya Allah. Ayam lantan terem ya Allah. Qad daqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Istajib du'aana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Dherekaken sugeng kondur mugi manggi rahayu wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Matur suwun.